wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa zamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya iku direwangi nganggo rekoso liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya ing kang maha kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 sadat salat zakat poso haji zamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya iku direwangi nganggo rekoso liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang kang maha kuwasa wajib tuntunan kang ana 5 sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 sadat salat zakat poso haji lamun kuwasa zamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya iku direwangi nganggo rekoso liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang kang maha kuwasa